harap lunga malah rande duit entek. Mana travel duitnya teko. Piye ya? Apa jeneng mbok judul meneh wae ya? Jelas tak rono. Yo, sidonge wae gawe kowe ora? Sido, tapi kok saya orang tuku bahan-bahannya aku ki. Ya wis ndang kono. Ya wes sik. Pas banget kayaknya mbok judul kono. Dol, aku disek. Jago. Apa meneh? Duit sih aku 1 juta. Kok tak balik ke? Sing wingi wae orang balik kok arep nyilih meneh ta kowe iki. Tenang. Seminggunya tak balik ke. Aku cairan plecet. Piro? 5 juta. Utangku kok 2 juta tak balik ke nang kowe. Sebayar ora aku itu. Tenang. Ya wis tak jemone. Cepetan aja suwi. Emang arep mbok ngopo lho, Bang? Alah nek perlu. Alah emang kok iki dulu perlu kok gara gak iso nyar utang dikejar-kejar wong kok. Iso. Tenang saiki piro? Hitung sik. Walah digoleki rono rene bae nang ngene mbok jidul to. Bang, Piye? Apa? sido lunga ora karo traveling ngenteni. Sido. Kayak barang-barang apa sih ape digawa nih? Iki wong ana endi? Minggat apa piye? Dalah penang Jakarta. Alah, tibae kowe karep ngapusi aku to. Lah terus nasib utangku sing wingi kepiye? Mbok dibayar agar aku gajian. Soe jeret cairan pecet. Cairan kondi. Ngajar emang kowe iki. Pokoke nggak mau tahu utang sing wingi balekne saiki juga. Ambil duit to, Tol. Lah iki aneh-aneh lho. Utang sing wingi orang balik, saiki utang meneh terus par minggat. Terus tanggung jawabmu nang endi? Ya kan kok anggar aku wis kerja tok gajian kan tak balik ke. Nek gajian. Nek gak gajian. Utang terus. Lah yo. Gajian masa iya kerja enggak gajian? Wis kono lunga-lunga lah gak arep urusan aku. Ya kepe aku arek lunga lah duite lho mbok jikok eneh. Soe-soe. Ya iki duitku kok. Timbang aku diapaki kowe. Ayo. Ora. Wis kono lah, lunga. Wis lah kok tak ngejar kopro dhisik. Wong kok aneh-aneh wae ya. Utang sing wingi orang dibayar kayak iki arek utang meneh terus gowo minggat nang Jakarta apa ora? Jenenge wong arek kabur kok ngono ki, Mbar. Ya iyalah, kuwi mau berarti DR ora nyar utang kabeh. Lah ya kok iso sareng ngapeki wong lho, Jan.